Yo. Yo. Yo yo. Caksono lina barang tekan kamu makan Toh barangi asmoro asmarani seni rukun kemala junjung budaya Santoro Ya bersama keluarga besar kami keluarga besar Pagelaran Seni Reok Sri Rukun Kumala hadir dalam masukan langsung Bapak Martomuki hadir dari kawasan desa Gerobokan Lor Kecamatan Kedung Jatah Lumajang Indonesia guna untuk menghibur masyarakat Gerobokan Lor Kedung Jatah Lumajang Indonesia yo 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 Toto ayo Rukun Kumala ayo tak sama yo ayo no artis dikawal no ayo ora dilomokane no iki lho blondonge wong gerobokan gitu lho ya ku melaring reaksi Rukun Kumala junjung budaya Nusantara nggih Mas Jagat Dewa Batara ya jagat pangestu Ungkarana gara-gara Prabu Klono Sewa Nono peparing wasma kula waya-wayatan waesa tansah tambah dudira jagat Kyai Badut saman-iman sun sabetaken Brejo sun sabetaken Jogorasa lemah juga pemelih pendadarane sini Rukun Kumala junjung budaya Nusantara yo
rekan-rekan dadak merak bisa langsung persiapan ya. Wah. Ya. Os. Ait. Ya. Ya. Ait. Oh ya. Ais. Kang Bedul ya. Betul. Ayo dirungokno gobok iki ya. Ais. Ais. Ya. Ayo yo. Rombongan lor kembali berendal ada Sirikun Kumala. Toto Martomugi. Bung Abid Effendi hadir. Rombongan lor Jong Jajang Lumajang Indonesia. Toto persiapan dadak ora enak yo. Kami rasa monggo ame rasani budaya kita budaya Jawi seni reo Ponorogo seni reo Seni reo Ponorogo seni reo Sri Rukun Kumala Mama Putri. digoyang bareng Sri Rukun Kumala ada budayawan Cair Singosari. Halo pada SM Jaya Audio. Bung Mail Kedung Jajang. Sri Rukun Kumala
Oke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hongulun Basuki Langgeng Nabung Budaya, salam hormat, salam kebajikan bagi kita semua. Oke, Sung Dalu, selamat malam, selamat berjumpa kembali. Ada keluarga besar kami Paguyuban Senirak Sri Rugun Kumala yang dibawa nawa langsung oleh Bapak Martomuki hadir saking kawasan Gerobokan Lor Kedung Jajang Lumajang Indonesia. Kibur dulur Purawu yang mana pada malam hari ini Sri Rugun Kumala mengadakan acara pernikahan tasyakuran Ananda Mas Hafid Effendi. Jadi salah satu pimpinan Sri Rugun Kumala putra penerus dari Bapak Marto Supriyadi dan juga Mbak Siti Maisaros, semoga menjadi pasangan yang sakinah mawaddah dan warohmah turun runtun dan rentengan, amin ya rabbal alamin. Ing dalu punika Sri Rugun Kumala nyambut damel utawi nyambut gawe bebarengan sesarengan wonten ing sound system ada SM Jaya Musik milik Bung Mail pribadi. Hadir saking kawasan Gerobokan Kedung Jajang Lumajang Indonesia. Tak lupa matur thank you, matur sembah nuwun kagem YouTuber rekan saya sendiri. Ada budayawan Lumajang milik Mas Ir hadir dari kawasan Sukosari pindah tempat Keting Jember Indonesia, saudara. Oke dulur, panjenengan Sugirawo badhe dipun hibur saking bebarengan bolo reog kang sampun hadir wonten ing Cahaya Putra Manunggal kekalian Singo Budaya Krono. Ada wujudipun Singo sejati siswa Jayang Rono Gembong Kumala Kampung Ulung Harare. Ada Tirta Manunggal, ada Bintang Manunggal sesarangan Singo Bantarangin, ada Singo Rongjowo Nabung Edo pribadi, ada Sardula Muda, ada juga Sri Rugun Kumala milik Bapak Marto Supriyadi dulu. Untuk para penonton, panjenengan jangan beranjak dari tempat dulu karena dipun hibur saking kebiaripun semirap Sri Rugun Kumala. Selamat menonton, selamat menikmati Sugeng Ambir Sani nuwun matur, thank you. Kita jangke Mama Putri alon-alon mama. Sri Rugun Kumala ganti asmane Bapak Marto Cirakane Gerobokan Lor Kedung Jajang Lumajang iku panggonane Sri Rugun Kumala ganti asmane Bapak Marto Gerobokan Lor, Mama Putri. Kedung Jajang Kedung Jajang Kang Imam. Mas Rafi. Mas Iki. Bung Adit. Mas ya. Mas Manus. Kang aran panggonane ono yo. Monggo persiapan bolo reog, monggo kula baturi langsung teng sasana pagelaran nggih. Ayo Kang Ucup Nggih Mas Toi. dari Bolo-Bolo Reog Lumajang.
Cahaya Putra Manunggal Gembong Kumala Singo Muda Jayang Rono nggih sarengan Bintang. Tirto nggih Bintang Manunggal oh Bintang Manunggal Tirto Kang Yuga Manunggal. Manunggal nggih Singo Bantarangin Singo Bantarangin Sardula Muda Sardula Muda ada yang ketinggalan satu Mas Ucup Singo Rajawana Singo Rajawana Mas Ucup bisa langsung masuk ke dalam terot ya ayo no dadake dilebokno alon-alon no oke bersama Sri Rukun Kumala kemantene Mas Ucup ndang ditumpakno os os ya Sri Rukun Kumala Sri Rukun Kumala asmane no Bapak Marto Mastoi Bapak Marto Juragane no Juragane ayo kanca rame-rame nonton reok Sri Rukun Kumala Sri Rukun Kumala Juragane rombongan lelor panggonane nuwun gunging panuwun dari rekan-rekan Bolorok Lumajang ada Singo Rajawana Adore Sare Cahaya Putra Manunggal Singo Sejati kemantene Mas Toki ayo Kang Ucup dadi tumpakno ayo no reoke si Rukun Kumala ambil dilebono pisan no Sri Rukun Kumala ayo tole bulan tole bagong ayo tole adi reoke si Rukun Kumala bisa langsung dilebokno no Juragane ayo kanca rame-rame nonton reok Sri Rukun Kumala Bapak Marto Juragane Kang Mas Habib Putra peneruse ayo no dadak merake Sri Rukun Kumala dilebokno pisan no nggih nuwun gunging panuwun dari keluarga besar Sardula Muda ayo bi lelaonan baby ayo Monggo. Ya. Monggo tak sing badhe numpak reo. Yuk. Ca. Ca. Ya. Os. Os. Ayo Mas Rizky. Oke, tole Dimas. Tole Dimas Sri Rukun Kumala. Ayo tole Dimas. Tole Dimas. Merapat ke pentas nak. Tole Dimas bisa langsung merapat ditimbali Mas Ucup no. Ya. Ayo gones. Ayo gones. Ayo.
Wonge teko Mas Ujo. Wonge teko Mbak Teko, Mas Mei. Ujo. Sri Rukun Kumala. Wasik. Wasik. Monggo kageman sing gadah niat gadah ajan Mas Hafid kekalian Mbak Siti Maisaro Mugio ditumpakaken reog Sri Rukun Kumala. Pomo aku rawati duso. Bagong. Loro tak wales loro. Kaya tatu sing tetompo. Nanging aku ra bentolo. Umpama aku ra duwe rasa. Aku lelo kowe karo wong liya. Nanging atiku wis kadung tresno. Kowe milih tresno liya. Ayo Om Garong. Aduh, ayo Mas Rizky. Ayo, guyuran. Ayo Mas Ki. Joget Mas Ki. Oh iya. Mungkin dari SRW Singarajawana bisa menghadap ke arah barat ini. Ora inget nalika Mas Amble tak satu sih. susah seneng Kalau dalam Singarajawana bisa menghadap ke barat. Oke. Madep kulon ya? Bisa? Ya. Yo. Ayo Mas Lulung nyuwun diatur Mas nggih. Yo. Nyatane saiki kowe ninggalake aku. Ayo nang sama. Hatiku Digang lagi Sri Rukun Kumala. SM Jaya Musik. Ayo dolanan sih dolan. Ayo Mas Kentung. Aduh. Monggo sing badhe numpak dadak merak Sri Rukun Kumala kula diaturi panjenengan langsung teng keluarga besar Sri Rukun Kumala. Oke, selamat datang untuk Mas Kentung dan juga Mas Riki. Yeay. Loro. Loro. Lolo. Apa?
Monggo sing badhe numpak dadak merak bola reok Lumajang Kang Judi hadir kula biaturi langsung teng para panjak nggih. Nggih panjenengan Jaya biaturi langsung teng para panjak reok bola reok Lumajang Kang Judi hadir. Nggih. Yo bukti. Yo,
iki sapa semok rambutnya sanggul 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 yo nganggo jojo bang semok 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 bang semok indah bang semok rambut digelung gelung gelung digelung miring sanggul gelung sapa piye yo yo mesti ditumpakno. Ojo sampai ketinggalan nggih. Baturanipun teng para tamu, sederek-sederek, tretan-tretan, dulur-dulur, ponakan-ponakan. Dari Mas Hafid, mungkin dari Bapak Marto. Sing numpak reog ya toren, langsung nggih. Karena lagu tadi nih, lagu pindah ke Penebisan. Kali Wungu. Nah, Kebungkona istri dari Mas Hafid. Monggo. Ya. Hai. Hai. Ah. Hey. Yeah. La. Ayo. Ayo Mas Kendeng Mas Egi. Mas Rizky Kendeng Mas Egi. Ayo. Ada. Ah. Hey. Ah. Hey. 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 Ah. Hey. Oh. Monggo sing badhe nyuping teng all artis Sirun Kumala kula biaturi nggih. Ya nggih. Mulai. Monggo. Mulai awan mau boten enten Mbak Siti Maisaroh minggateng sasana panggung. Kula nyuwun tulung teng kakang kula Mas Hafid, monggo dikenalno teng sederek-sederek seniman-seniman reog Sirun Kumala Mas nggih. Digawa minggateng sasana pagelaran Mas Hafid. Cek tepang juragan edoke ya Mas Toi. Kula kasih tugas panjenengan juragan edoke diunggahno teng pentas nggih. Kekalian nyawer all artis Sirun Kumala. Oke, terima kasih. Oke, terima kasih atas hadirnya dari Bung Putra. Oke. Rekan kula teng warung. Dan juga Mas Hafid kidul sawah sing duwe kali wungu. Aja lali nyawer. Pingin iso bisa urip tentrem ngarep-ngarepno bisa urip seneng biarang rika ya biarang rika
atas hadiripun panjenengan. Matur sembah nuwun. Kepingin iso untuk lampu. Bantuan dari Jaya. Nyuwun lampu karena listrik padahal. Dilanjut Bung Singgih Mas Singgih nggih. Kula biaturi tantretan sederek-sederek sedulur-sedulur saking Bapak Marto Supriyadi sing badhe numpak dadak merak, numpak reog, kula biaturi panjenengan langsung teng para seniman reog Bala Lumajang. Lur nggih. Mas Hafid. Mas Hafid. Oke, sak lagu khas gendang pendadaran barong nggih. Baik, Cak. Yo. Yeay.
Rombongan lor menendang kembali ada Sri Rugun Kumala dan juga sabun hadir di bawah depan jenengan semuanya. Ada Bolo Reok Lumajang Dulur. Dari ketiki Ayo Mbak Putri. Mone ore piki maju salah mundur salah arepe lo saya susah isun sing ngerti ketukalan di mane Iya Mbak Putri. tadi sun bertahan sampai sun ke Gowara Ayo Mas. jadi perkara gede ngomong welas ngomong sayang sayang. Ayo ditoto maling kleti api Ada SM Gaya Musik. Ada Samail Pribadi. Ayo Mas. Rombongan gedung kita Lumajang Indonesia. Yo. Ison sing ngerti Isun sing ngerti. tukelan di Yo yo. tiba tangi sun bertahan sampai sun ke Gowara egois sun riko masa jadi perkara gede Yo. Ci. Oke. Untuk rekan-rekan bisa untuk dadak meraknya diinggirkan terlebih dahulu. Oke. Lek ditokno padam Dari ya Mas. dadak merak bisa langsung keluar dulu ya. Dari anu Mas, karena sesonoi padam diinggirno nggih. Nggih. Diinggirno tawi didokno dhisik nggih. Nggih. Bisa dikeluarkan terlebih dahulu. Nanti kita panggil tiga dari Bolo Reok Lumajang. Disukani untuk
Nggih. Bola reok. Lumajang. Oh sing badhe metu monggo. Nggih. Menapa-napa nggih Mas. Nggih. Nomor panggilan pertama ada siapa Kang Ucup? Yang pertama ada bergabung Siswa Jayang Rono. Ya, siswa Jayang Rono. Nggih. Ya. Wontenipun- ndak ono. Oh, ndak ono Mas Ucup. Siswa Jayang Rono gak ono. Oh digenti Singo Putra Jayang Rono. Oh, Mas Singo Oi. Putra Jayang Rono. Bung Ayo no. Iman Sukosari Kunir Ya. sesarengan Singo Rajawana jeragan kula Mas Edo. Nggih, Sing SRW gagah. Tempelor. Singo Rajawana Tempelor. Nggih. Kekalian Singo Muda Jayang Rono Mas Gones. Ya. Nah, niki Singo spesial Muda Jayang Rono, Nggih, Singo iki spesial. Rajawana. tiga-tiga nggih Mas nggih. Nggih. Kita panggil Jangan tiga-tiga. dikeluarkan Nggih. dulu dari Singo Rajawana, Ah. Singo Muda Jayang Rono. Ada juga Singo Putra Jayang Rono nggih Mas. Nah, dan Singo Putra Jayang Rono. Bisa bergabung Bisa untuk dikeluarkan dulu ya. jangan dikeluarkan terlebih dahulu. Oke. Oke, terima kasih.